Iya, nduk, iya. Sing lanang seniman, sing putri seniwati, kaya ning lumpuh. Janji sabar lan ora kasusu, cawae jembar jembar mari nelambu-lambu. Iya pomone bojoku kae suarane iki kaya sliramu. Wo tenang, tak nadari. Nadare piye, Pak? Tak pengen dodol soto ning omah. Lah terus? Tak pengen masang kajang ning endi-endi. Wis esok ku tak lebok ke salon, terus tak kon cuci muka, terus di frisker raine men putih. Rai kok di frisker lah ya apa wanas kabeh no, Pak. Maksudnya ku lho sing digawe pemutih gitu deh. Skincare. Ha, oh apa? Skincare. Oh skincare. Skincare ya toh. Ngo terus wayah nyambut gawe tak dol. Bojone didol. Dol suarane. Kayak gini juga apa kayak nak nyuarani aku soya wes bener. Aku nih aku gini santai orang kayak Mas Mul keluarga pisan mau. Piye? Bujuk gini awani nih nawani gue orang tahu semoyo. Neng ke susu. Ayo Pak butuh haora aku selar nyambut gawe. Kecekan. Keramut. Kuning kumandang suarane jare kawung diwiru-wiru atine bingung mung mikir sing lemu sesuk di SMS penambahan sino ora kutu eling sing papa ring orang ngaring kudu eling sing peparing tegese wong urip kuwi kudu nyukuri nikmating Gusti sing gawe urip mensyukuri nikmat ya to dawuh saka Gusti sing ora bakal ngapusi. Sopo sing gelem syukur bakal diundhaki kanikmatan sing diparingake. Ning sapa wonge sing ora gelem syukur bakal disudo kanikmatan sing diparingake. Mula disyukuri men dadi rejeki sing berkah ya ta. Contone Pak Tani kae. Pak Tani kae anggere nyebar wiji, maune iki mung sak bojok tukule sepatuk, sepatuk sak hektar. Mbah Jarno matur sembah nuwun Mbah Jarno. Mugi-mugi panjang yuswa rejeki ini pun terbolo. Amin. Eh, Pak Mul, aku ki anggere ngemsi ngene iki rak dalah melu ngiring nganten. Nggih. Dalah kok ya kono ki ning hiburane aku nyumbang lagu ngono kuwi. Aku ki ngantek minder. Kok minder piye to, Pak? Tenan. Soale penyanyi-penyanyi ki kadang iso do. Piye? Ngono kae. Ngono kae ki piye? Bar nyanyi kudu ninggali ngono kae. Aku dadine ora duwe. Wah. Matur nuwun diparingi sedekah 300.000. Ora usah tumbak cucukan. Piye? 200 iki. Montoku pop anu ya? Engko nek tak gok ngono dadi 200 jaranmu wis padahal wis disiarke 300 engko lak ya sing ngendang kuwi engko lak ya dikira tak gowo. Aja ngono kuwi. Sepurane, Bos, sepurane wong ya jenenge. Alah. Iki matur sembahan nuwun Bapak. Iki tenang wae santai. Nek anggotane Dewa Ruci ki ora kaya wingi-wingi kepungkur. Iki yoga-yoga kuwi siji wis do sarjana. Ya to ping pindone kabeh kuwi wis do semeleh, ora ngrembug sawer banget-banget. Oh. Wong entuk hampir 5 juta wae ora tawani nekoke. Oh, berarti kowe wis
saya sing ngendang iki sing duwe campur sari sendang arum iki laris wo dasare yo laris anggere dik saware lho kok berngedum lho dik mboten napa-napa Pak monggo diagem mawon santai mawon mbok bilih ajeng ki mangku pura monggo ngono ning aku yo ora tegel kalau wis dadi kamar mandi kowe nek arep adus adus bareng wae saweran ki terus entok dadi kamar mandi. Gusti Allah. Lali. Kancane kon nunut adus kabeh. Alah Murti kuwi kan bendina ora tau mulih gaweane mung adus nggonku. Seneng jare banyune anget. Ora ngerti yo kamar mandi kuwi tak koki CCTV. Ora ngerti yo kuwi iki godhot sawermu. Bocah. Enak diteruske nak. No nan no. Kepati. Ngowe sing kok de. Rahma, Rahma jarum ini ki. Malam minggu kula selo pancen rame. Iyo, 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 iyo. Iyo, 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 iyo. Monggo mampir, rembar mampir, apa sida apa ora mampir, mampir. Mangga. Gentian Pak Dalang. Cakepane apa, Dik? Pinepsu. Pinepsu. Nggih. Pine piro? Pinapsu topo brata pati lintet wes ana sing kono nyaman tanapi ing siang ratri ngono jane sing duwe bojo ning sing urung duwe bojo ya ora kok teges ora bejo ya bejo iki penyanyine Dewa Ruci iki sing urung duwe bojo ki eneng siji siji heeh nek biyen koyo anu dhisik loro karo Murti ning saiki Murti wis enek sing duwe terus saiki eneng pendatang baru sing urung duwe bojo alah mulane Pak Dalang iki kok mbiye Gusti lah aku gak golek kader. Iki mrucuk siji teko siji. Wo nek nganti penyanyi iki anu wah ora gayeng, Dik. Oh ngono. Gayeng. Mula kowe kudu toto-toto kudu siap. Mboten, mboten. Ama. Ma. Kaayo. Podang kuning, monggo dipun miasaken Bapak, ya. Murti Sari Dewi tambahin nol. Lelo lalung. Katur perlenggang para tamu, para kadang rido darma sedaya wilujeng laras. Sarengan campur sari Dewa Ruci Boyolali. Sawanipun Dek Murti Dek Kristina Purnamasari kanca Facebook la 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 ya ya
Sampun keparang katur, pamodutan saking keluarga Ageng Besan Sutrisno.